ora kurang duwe ayo direlesumi wong sing kucing ya apalagi mal Solo dari Sabang turun ke Katakan cinta dari mata turun ke kesenian kita jadilah sebenarnya inilah kesenian kita turang pemuda sumberarok mari kawan-kawan mari kawan-kawan semua melihat kesenian kita jadilah sumber harum melihat kesenian kita jadilah Indonesia. Turonggo muda sumberan oh ya yuk os yuk turang pemuda sumberarok dari jalan berjalan os yuk
Yo kumbara ketruk. Yo, oh ya. Ayo cang, weh, yo, yo kumbara ketruk, Yo os Terang muda saudara. Putra trio Jaiwang Pranowo Santes Kokot Pekendra Raja Putra Ayo Hayya
yo tumandang sing lara sing olokon dedaneri sang asaksa kota-kota sarwelakan hanya kedakan sang peketan kendatan sabolan dari kota Ronggo mudo sobraro. Hoi, ya. Dan J kagem para penonton yang ada di lokasi gamelan dimohon untuk turun. Amargi tidak jeblos. Ya. Ada Tata Dwi, ada Tata Mareta, ada Cik Antun Dam. Atuna. Atuna. Goyang dong.
nyanding lan cacatan yen tanya ning rasane kelon ning ati ali-ali masih ngambil pati ojo dilali muda datine kalau kain langit ternyata setelah kalian turangga muda sebenarnya sajo sih kowe enak lho kowe enak lho Mbak kalau kae bulane laku sinawang ngono ya oh ya ora beto jroning atiku yen to nyanding lan cacatan Mas ilang kali yen rakate rasane kelon ning ati alite ilang mripate aja dilali padha katine Nah, niki sak lagu sampun lagu napa? Sampun kator lintang rembulan baton. Ji. Lajeng dikai lagu napa malah sindene akeh banget ya. Sindene akeh banget 1 2 3 4 5. Mangga. Mangga, mangga. Ji, Mbak Tata Marita. Oke, saderengipun ngaturaken Mbak Tata. Ngaturaken wilujeng siang. Nggih, wilujeng siang, Dik. Heeh, ngaturaken wilujeng siang ugi kagem warga masyarakat. Sumberan. Oh, niki sumberan to, Mbak? Nggih, Oh, sumberan. sumberan kasihan betul. Nggih.
Ya. Saking pundi Dek Tata? Kula. Nggih. Saking dene. Kebiyen nek wis. Saking dene. Nggih, kula pidalem saking Panggang Gunung Kidul, Mbak. Oh, aduh Mas. Oh, ya aduh. Numpak apa Mas? Numpak Numpak kowe. ya ora no. Ya. Jadi tentunya serangan kalian turun Muda Sumber Arum. Mbak Tata. Nggih. Saking pundi nih jadilan dari mana? Jadilannya dari mana? Oh dari sini. Dari sini. Oh dari sini. Nggih. Pokoknya aku. Ini dalam rangka ulang tahun. Ulang tahun. Yang Ulang tahunnya sinten? Jenengan? ke-1. Paguyupane to yo. Paguyupane. Derek bingah ya, Mbak. Nggih. Derek bingah. Ngadake acara ngene iki ulang tahun. Dari Jadilan Tronggo Muda Sumber Arum. Derek ditunggu. Mugi-mugi saged apa ya? Dadi sing terbaik pokoknya. Sukses terus. Sukses terus. Gayeng terus. Gayeng terus, meneh. Guyub rukun terus. Sesuk jatil meneh. Jatil meneh oke sik nanggap. Tur yo sindane yo dhewe yo Iya, kudune yo. kudune aku nek ora kudu dijak aku. Iki mergone. Tur nengko nek main meneh ora dhewe mesti. Lah piye? Wis kapok mesti. Wong ngono lah piye? Lah suaramu entek Dik. Oh, suaraku entek wingi, Mbak. Satenipun laris. nyuwun ngapunten niki suarane nembe ilang. Biasane mboten kentekan wingi ya, Mbak. Ya, cekat kancane cekat. Iya. Dikasih napa? Sakit rindu. Oh, sakit rindu. Sakit rindu. Rindu ro sapa ta jane? Lambo. Rindu do arep main iki lho. Rindu ada sapa? Yo, Yo, dikasih yo Mas yo. sakit rindu. Piye? Apa? Gantung. Heeh. Tenan. Heeh ning wit kencur. Wis tak pangan to, Mas. Wis kencure kayak witeng go gantung. Heeh. Yo, penyakitnya. Malaria apa malaria? Sedina rasane seminggu. Neng awak berarti Ya sayang.
ngetek ke sawah ngetek ke kampung balungan ijo yo Udah mangan janur enak po mas? Mbah Mas enak po mas? Mas kok rasa maur ya? Iki wiyagane medun apa penonton sing medun? Piye mas? Wiyagane sing medun. Oh penonton yang ada di panggung dimohon diharapkan untuk turun dari panggung aku mbak diwalek wiyagane apa penontonnya sing medun ngono kok nek diwalek piye oh ngono terus sinden wiyagane gak sinden rabung iya ngono yo sudah sakit rindu sampun napa boleh nih mas apa nih mas dilongi apa monggo mbak oh iya apa mbak terus karo tangga ngono ora mas kerengku terus karo tanggane ngono terus karo tangga ayo mbak Siva Taman Juruk yo, mas bersama sinten iki Ayu Puspitasari Siva oh iya Asifa ngono Siva Haju apa Siva Hujat yo Siva Haju iya masih bersama Ronggo Muda Super Arum Jalan Asri Citayan Jakarta satu batang lagu Taman Juruk buat anda semuanya
satu bantuan lagu Taman Ceruk Sampung. Sampun boleh nyanyi. Sampun. Gentenan ini. Apa? Gentenan. Oh, gentenan. Ji, Monggo sudah. dilanjutkan, monggo. Iki mesti mikir Tata soalnya mampu kencur. Mendes. Oh ya, setunggal lagu malih. Oh ya, ada yang nyuwun lamunan, ada panyunan mawar kuning, kupu kuning, Sapa sing request kupu kuning? kupu hijau, manuk teruk. Oh, kata panyuwunan baton. Napa? Kata panyuwunan. Heeh. Setunggal bokok setunggal. Setunggal bokok setunggal Mbak Aton. Oke. Apa Mas? Apa ya? Wanting-anting. Mawar kuning. Yo. Mawar kuning. Oh. Mbak Tata Mareta. Mawar kuning kan aku orang iso. Oh iya. Derek. Oh ya. Oh ya. Oke. Apa sih dane iki? Derek mburi. Anting-anting. Oh ngono, didobel. Oh, didobel. Saking mawar kuning ning anting-anting Mas. Kok ref. Introne mawar kuning. Piye Mas? Kepiye Mbak Tata? Nek ora mbokok siji, nek ora mbokok Sampean siji. bingung aku bingung loh Mas. Nek ora mbokok siji. Wes ngetes sik ya. Ndak bingung. Yo dikasih anting-anting dulu. Oh ya. Dikasih anting-anting dulu mawar kuning keri. Anting baca pokok rondo kono saka saliramu eleng desa kono lahir batin sinagesen letang eloko cuman delon jarone ati lali malah soyo kelingan manuk kemah mencok neng piting sawu
Soekarno. Kembang kuningan saya kelingan Mano deman Mencelok ning wit dengan samun barang penak ya mas ya jangan Ayo mas yo jangan Yo ya Kleru aku Leru mas Lah aku nyinden karo sinden gali Kleru aku sing mau gue kleru apa mas dilanjut apa mas Yo. jenang kula Oke, kata pembendutan mawar kuning tadi mangke napa saniki? Oke. Yo. Mawar kuning, sesok wae ya. Oh iya. Tarik sik ya. Oh, iya. Tarik saya yo. 3 2 1. Turonggo Muda Sumber Arum. So. Yo. Ora aku diapusi kuwi iki. Mbok ora nakal to. Aos. Endang putih kuwi. Pola. Oh ya.
Lenggut. Tolong muda sembararo.
Os. Bisa nih mas. Iya. So. Orang gelem mas. Os. Yo. Lah aku ndi? Kau mlebu ae. Yo. Ayo seksi jinjeng. Ayo. Tak kira nek keleban pitik. Keleban pitik. Ketek ayo. Notol. Notol iki berat.
Wes ngomandang ning angkasa tulung ngongkong suwarane kadang riyel ketipu ngimbang bonang mriki babi jalan os Mbak Tata Marita Kagunan Jawi pasuk ke tanah sani jadilas hormati olana bosono bumi mangio basuki lu oslu lu oslu lu oslu lu oslu lu oslu Jawi masuk ke tanah seni jadilan berhormati olana bosono bumi mangio basuki sembuh ya seksi junjung monggo terima kasih pawangnya terima kasih dewe loh ayo yang mana sing pitik mau bali urung ding urung yo kita ya kok kaya apa ning pojokan joget ora malah os oh ya yuk os Kambang soleh komanda suarane tulit kapenak nene
Os. Yuk, yuk. Ayo. Iya, Cok. Iya, Cok. Ayo, Cok. Tadi. Os. Ya, oh ya. Burung mari, Mas. Yuk. Os. Os. Yuk. Rada angel le Mas le metu. Yuk. Bola angel tenan nek iki. Oh. Hantu tahu bulat. Ya hoi ya. Antangin jerki. Wes. Ayo, bablas sang ini. Cemite. Ayo neng jero. Yo kan neng jero yo. Yo. Ya saksi junjung. Kasih jalan. Bilang apa Mas? Ya urung. Oh urung toh. Urung. Kasih jalan ya. Yo, kasih jalan. Bilang apa? Ya urung sih toh. Hah? Urung siji. Oh alah. Oh bilang apa? Terima kasih. Sama-sama. Nuwun. Os. Terima kasih kok le. Ayo. Bali Yongger. Lera ganti kafe. Alah. Kok ya ora gelem. Cekan. Hah? Mah kaya adu pitik. Ora gelem. Oh alah. Iya. Oh ya. Yo os. Piye? Arep mulai ora? Ayo. Cekan Jo. Yo. Iya. Allah cuma wis tolak melae sang dosang bopo angrake toto sesaji kanggo srana kenira asung paputra maminta nugra saking yang witi kita kulno kenira darabe panjama Pinatuwa berkah suki yumo sumber arum tetap soyo.
Cek aja. Yuk, mari urung. Wes mas. Ayo. Os, yuk. Iya. Yang mana? Yang ini. Pak Dukung kasuwun lebet wonten ing kalangan sang satria tandha panggilan kepada Bapak Dukung kasuwun lebet ing kalangan rela bangsa rela toe nyawa dadya yo somaning bangsa lu ae lu yo
Sumangga yuto sang satriya tama Tetapi engkang sumpah prajurit Tega bela bangsa Rela kau ingong Ya bersamaning bangsa Sumangga yuto sang satriya tama Tetapi engkang sumpah prajurit Setia bela bangsa Bela koing nyawa dadya prataruna Kusumaning bangsa Os Yuk Dulu Ayah Os Yuk Os Yuk Yo dong. Yo os lu yo
Yuk, os. Yuk. Nur Sita Solayan Nujo Prono Wiwir Sondir Sajae Kaleter Awit sekarana lan para miyarsa sendirang geling aku metes sing awang-awang sek-sek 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 buka sini sek-sek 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 buka sini jos ayo njaluk apa meneh ayo
Ditenggo, Pak. Ditenggo, Pak. Ora iso mari nek mboten enten jenengan. Walah. Ayo. Yo. Awas. Kosek, Pak. Kosek, Pak, kadake suwe, Pak. Mak diomongke lho. Pak, alon-alon, Pak. Os. Yuk. Urung mari. Ayo, Yo. sing jare. Lu. Nggih, gantos riyen, Pak. Sampun kau sampun Mbak Tata Marita. Nggih. Sampun kantor nggih menika babak angka kalih. Nggih menika babak putra. Nggih, Mas. Sak mangke tesih wonten kalih babak malih ya. Mbak? Kalih babak malih. Nggih menika babak apa Mas? Putri. Babak putri kalian kari dhewe babak bundas. Lah kari dhewe gek babak bundas. Ora mesake bapake mau lho. Ora. Sumangga. Iyalah, tak budek aku ki ngrungokke wong jarake katake suwek. Heeh. Nggih, sumangga mbok pilih penarinipun sampun samata ing gati kator kalian para penari kasuwun mlebet wonten ing kalangan. Nggih. Sampun ditenggo kalian Ndara-ndara Wiyaga. Ndara Wiyaga. Ndara Wiyaga. Lan pandemen budaya. Ya. Nggih, Mas. Nggih sumangga. Cekat kancane cekat Mbak Tata Marita. Oh, nek nyawer ya cekat kancane 50. Oh, 50 cukup. Kurang. Ora cukup ya no. Kurang jan. Ya ora cukup nek gur 50. Oh ngono. Oh, ya. Piye? Aku mbok diajari basa gunung. Oh. Besyo, ngono kuwi. Besyo. Basane wetan. Oh, ngono kuwi, ya ngono kuwi. Nganggo Z pokoke. Nganggo Z. Heeh. Berarti azune razama-zama ngono kuwi. Wah, ngono kuwi. Oh, alah. Semonggo oke, babak putri rumiyin. Bezo ngalah tenan. Ojo ngalah. Yo. Zo azune tran. Jen bezo. Bio, ngono kuwi. Bio. Bio. Oh. Heeh. Walah. Mama. Wah, tibano iki njate lho apa mawang. Ki gek kepiye iki? Ora mau ki nembang. Kok reti-reti kok sandangane ganti kaya ngene iki. Oh, double-double to iki ceritane. Heeh. Kok bayare double kok ya, Mbak? Heeh ya. Autodidak ya. Yo nyanyi yo mawang. Heeh. Heeh. Bayare double. Ning omah mawangi bojone. Heeh. Apa wis dibojo, Mbak? Lah. Wis dibojo. Oh iya. Nggih menika Wis duwe anak ya. Oh, wis duwe anak. Nggih menika babak putri Mbak Tata Marita. Nggih, Saking- cantik-cantik ya. Heeh, saking Turangga Muda Sumber Arum tentunya. Nggih. Mijil saking Sumberan Ngesti Harjo Kasihan Kasihan Bandol.
J. Ya Allah cantik-cantik ya.